ngene iki lho. Yes ngene iki lho manganan ki ya langsung dipangan. Lah iki panggangane. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Asis Vlog Prono Vlog Prene. Iki neng gone anu lho, neng gone alas. Iki sedekah bumi apa manganan apa nyadran lho. Iki posisi nang mburiku iki. Nyadran manganan. Sawahe yo. Mulai panen lho. Nguning iki. Lagi hari ini nyadran lho di tempatku desa Dukuh Janurejo, desa Ngorobundung, Kecamatan Bubulan, Kabupaten Bojonegoro. Iki manganan nyadran iki wis siap iki. Ingkang beto panggang kali jajan nggih niku kersane diatur ibu-ibu. Siarno lur, siap dimulai. Bentar lagi iki. Ingkang beto panggang. Oke lur, kita langsung aja meluncur ke lokasi. Iki bapak iki wong janur iki Mas Rukin. Iki Ustadz Janur. Yo, ngonku yo wis cerok. Kilo wis disiarno dadi iki. Wis nek ngene lho. Kanggene kula panjenengan sedaya tetep sae, tetep barokah. Iki kanca-kanca iki teko ngene anu apa lek ngarani janur jeblokan campur. Iki dadi manganane nang gone iku lho apa lek ngarani sendang nek gone pengairan desa ning Ngorobundung. Saking Gusti ingkang urben dumadi. Matur suwun Bapak Siti. Iki juga nek sing ijer jagung. Ya wis disiarno. Iki wis hampir mulai, iki masih menunggu yang lain lho. Iki belum berkumpul semuanya, ini masih proses kumpul. Mundur kedhik nggih. Kalih ngerantos Pak Asper. Soale perjalanan kritik mriki kita tunggu. Waktunipun lagi molor kedhik mangke saderenge nyuwun ngapunten kalih panjenengan sedaya. Matur suwun. Oke, kita lihat-lihat dulu. Nanti masuk sana. Ini lor kita bagi-bagi lor. Jangan tani perangkatnya mungkin lor, belum teko. Kilo manganan lho, manganan ki wis langsung dipangan. Jamput lho, aku dhuwit wawi-wawi iki. Sis, bayar. Sak wonten panggenan nggih, ngapunten Pak Astur. Bergi namine nggih. Manganan Tegalan. Ngapunten saderenge. Pangan dhewe. Ya. Pangan dhewe. Bagi-bagi lur.
Wes anu iki wis kemlebet. Wes pembagian makanan iki. Jangan cici lho. Apa niki? Jajan mbok. Kita kan bagi-bagi. Ora sambut dulu ora panggang atun Lho terus mulai ngelompok kabeh dadi iki wis siap dimulai manganane. Iki wong-wong wis ngumpul kabeh. Hawane mendung. Mendung enggak ada. Iki enggak ada matahari loh. Nah, suasananya mendung-mendung seperti itu. Kenceng rono lho. Nah, sedher-der serono iki apa iki makanan kabeh kanggo manganan lho. Pokok iki mangan gedhen. Mangan gedhen. Kabar sampai seperti ini acaranya sekarang. Datang makom, datang berjambi. Mergi persiapan benjing. Ajaran Jemah Paing. Oke. Alhamdulillah niki Madeng gedhen ki nang gone apa? Iki sakit kita manfaat Gone iki lho, toyo. ing dinten punika. Manganan yang ini iki lho. Pli. Yes ngene iki lho manganan ki ya langsung dipangan lah. Iki panggangane. Koyoan panggangan. Panggangan. Pli, sampai pli. Oh yo. Anak amanam, kilo. Anu rebut ah. Panggangan. Kilo. Pak Ambok kene, sebelah kene. Mangan. Durung mulai wis dipangan pokoke jenenge manganan ning ngene iki, mangan bareng. Oke lho dia sudah selesai tadi manganan atau nyadran terus digabungi mau ning gone sumber mata air sing kayak masyarakat itu kono lho ini mau luar biasa mau sampai keroyokan tanggaan nih Pak, seru banget. Terus ya itulah antusias warga ketika manganan atau makan bersama di sebuah dusun. Jadi Bojonegoro Kidul ini hari ini manganan wes pokoknya manganan seru, pokoknya mangan gedhen lah ya. Tapi sak kampung nah ini sumber apa yaudah lho ya. Terima kasih yang sudah menonton video. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke,
Sampai jumpa di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.